Abdul Aziz. Kula lan rencang kula ajeng masaken puisi geguritan temanipun guru. Cahyaning ngati, polahmu digugul lan ditiru. Pahlawan ilang tanpa pamrih. Jasamu sadawaning jaman. Mula bektiya marang guru kang dadi berpendidikan, kang madengani pembangunan moral. Cekap semanten atur kula. Bilih kata lepatipun kula nyuwun agunging pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.